Nek cara iki ngono cara motor bis R. Oh ya, banter lenti-lenti nyeng ngono. Iki sing iki apa ya iki? Apa iki? Era RC kuwi mlakune rumbut-rumbut nek teko nggon. Iki nek iki yo keng iki. Au. Nek nyapa awake cepar maju. Ora iki lho iki. Sing iki maju. Lok iki ojo putus asa ngono. Oh.
Thank you.
sehat karo mamane. Empan, cek. Nek, om itu enggak apa-apa loh nek. Apa? Om pak lek wis. Enggak, jangan mimik sih. Malah saya banter padine wi anak. Iya nek mimik saya. Mbak nek mimik ngarepene lho, Mbak. Ayo tenanan ya, Mbak. Thank you.
oleh tombol adem. Wis jane bakal plesenge dadi. Lah nyapa piye? Yo maduk. Dadi wong wedok ki mbok sing alus, mbok sing lentik, cantik. Siki lagi dak barang iki entol. Barang ning gimangane? Siki manis. Nemu apa kowe? Kowe nemu apa? Kowe coba duwe to. Tak. Gini leru tanda kumpul leru ini butuh apa dulu kan? Mbak terkait topi lagi sengkene brengos sengkene rambut lah ini ini rambut tadi kapan rambut nanti saya goblok apa? goblok ini bisa ngomong dia lu sana bocor mungkin? Hei, abaknya kalau ngomong ini jelan saya diomong makin di jahat ke rumah sabun. Hei, gue aja karenmu dewe, gue di mana? Mas Alendra? Yoo, Alendra ini di jahat teko nono. Alah, sisi, alah pengiran, ya Allah. Bibi Mas Alendra, Bibi Mas Alendra. Ya, Mas Alendra putih pergi. Ayo Mas di sana. Bacara dadi wong wedok kuwi 90% ae. Lek kentone padol. Awak ngene yo. Coba suara amun dadak. Bacara Mas Eka Bibi. Wae kok ngene yo. Malah yo. Pak Gajah, padha melan to, melan. Iki yo iki yo. Ben, kowe aja karepmu dhewe. Adewe mau ditimbali mriki niku anu acarane tasyakuran sunatane Mas Alendra. Sunatan nggih. Mosok. Sunat. Aku iki jare wong batin, Mas. Wong batin niku teko kono ke sing disunat mundi la iki. Ora kok ngono to. Iku jare pacine iki nanggap preok. Oh iya. Wong lumpuh-lumpuh wis 10 taun. Oh anu ngenteni danang lumpune danan. Eh luar biasa to, Mas. Luar biasa. Delok ta metenge kok endi. Pak Mbien sunatmu apa gak apa gunting, Mas? Pak Calak. Oh, tambah Pak anu Pak Calak. Lek kowe mbien gak apa gak? Cokone kirek. Lek kowe mesti melok. Lek kowe apa? Lek cokone kirek buka separo. Heeh, lah nek kowe kan biasane rada kereng sithik ngono. Nek Mas Mas Alendra iki padha. Ala kowe nyopet ora sunat lho. Ben, aku wis ronggonmu ki kira-kira ora disunat, Ben. Nggon dipecek len ge tok. Ora disunat ning dokter sing bener no ora ngene iki dadine. Piye nggih? Ora disunat. Heeh. Cara dokter bener. Heeh. Lah diulak-alik parane rene. Oleh bela mriksa. Masalahe dirasa keluarga, rezekine lancar. Amin. Panjang umur. Bapaknya sehat selalu.
sip, yang penting semangat ya mas ya. Nah, dan aku Cici mas. Apa? Aku ibu aku. Oh, pencekap berarti tahu tenan ini masalah berai. Tahu ya ini. Tata gur pari, kukule poro banci. Ganti aku ya. Haji matamu ini. Orang kan semua mau kukul. Ya banyak saya merah BAP. Pagi ini musimnya pandu. Wan, wanita. Ya kan. Ya. Ini kalau kita cerita Ben. Kasili. Ini baru tanggapan dan acara apa Ben? Tak cari buri-buri kan Ben? Tak tapi ngambil saya ini aku. Yo. Ini pacarmu. Aku juga ya nih gini. Gue tak lihat sih Ben. Kalau bajuk mati orang yang Iki apa ya iki? Apa? Family.
RC kuwi mlakune rumbut-rumbut nek tekan god. Iki nek iki yo king iki. Au, au. Budak iki keri dhewe. Rasen kuwi iki mau kowe dhisik apa iki dhisik? Ora kok jalan iki kok pikire bae buram. Mas ketok iki jalan, Pak. Mak Toni, kok dadak arep wong tinju. Iya, iya. Pengen nyapa, pengen semar, Mas. Lho, iki dalem iki. Sing iki maju. Lho, kowe iki aja putus asa ngono kuwi. Ngono iki. Malan. Kok, lah iki masuk ora? Masuk. Oke, Gan. Aku ro gagamu nyapa ora diung ora ditendong. Oke. Iling-ilingan. Wong tu gisor ya bape mampu. Ora wong arek gisor iki lebih sih. Neng mendeng apa ki untung gisor neng rajin sikatan, Dek. Timbangane Mas iki delok lambe galengan. Lah cara galengan apa modal yang menak? Piye? Belokane moto ditamai lampu ora dijedeti.